Padha ae. Alah gah lah kan duit. Elek ra apa-apa maksimal sugih duit. Enggak masalah. Alah lek telo goreng paling ra duit. Ora duwe duit wi. Lek duwe duit mesine wis golek LC. Ora mungkin arepe golek isainem. LC yang ayu-ayu. Nek nggon petengan yo. Nyapa nang petengan. Engko lek nang petengan gereh-gereh manukmu ra iso bedane engko sanan manukmu gudiken. Manukmu gudiken terus piye? Ra duwe golek walsi apa arep dipamerke. Ya iyalah. Dadi apik yo, ya iya. Ngene lho lo telo goreng maksude. Umpama lek kowe sugih dhuwit ora mungkin golek isainem ngono lho. Dancuk ijak omong wangel ae. Kuliner Surabaya hadir. Makasih Surabaya. Telo goreng emang enggak dong. Ijak omong. Aku tak nyimak bae. Karya super. Apa jong lucu lo? Yo karya. Enggak hanya karo ngelek itu. Dong pinter. Bener. Bayangnya karo telo goreng. Pah. Kayak wonge wireng kayak manuke endek ngono. Pah. Paling telo gorengi manuke lemu papa endek. Lemu papa endek setengah buki. Lek dilebokne nyantol-nyantol. Mesti we. Makanya aku pinjang balik onem bendo. Alah paling nekmu lemu papa endek. Rapena. Mesti tau gregeten. Gregeten piye to Tuan Karyo? Gregeten piye? Aja gregetan. Peno ra trimo mek penak. Gue seneng mentil gak? Kowe duwe bojo telo goreng we. Duwe bojo aja selingkuh lho we. Kayak nek cedek ya seneng telek. Mantan akeh nem. Mantane. Kowe berarti mek cilik tok ora tau rabi we. Kowe mek kentu we. Ngono. Tukeran guyu we. Telo goreng mesti kentu tok iki. Ora tau dirabi. Pecinta Vevek bebas. Pecinta Vevek bebas we. Telo goreng